Dia tumbas cewek. Orang bendah. Orang tuh bundaran bendah. Lah penyanyi randu tripod enak wae. Salah wae ngene wae. Patu nama merah penuh kowe. Tripis. King sing bus ya boleh. Ala nyonya ki kan apa bae. Tapi ora saya apa lah mesti bayar yo. So ngono nang wae penak. Pikiran aku. Orang ku irang sisen. Ini kene karek klowa mular nang duit. Iya. Yanti tak boleh yanti. Yanti kapok yanti. Iki lho Mas aku wis dibayari sekarang ngopo. Soy yo bayar. Loh, wis bar bayarannya dek nuane wis entek. Bayarane entek. Ya wis sing nganggur ning ngono. Yo sangane ya. Halo, tripod. Repot bro. Aku mau mari delok lete. Wis ya. Oh, iki ora kan ya. Kok terus bayar uang mereka. Iki atau terus dicangkul terus ngarang mulai. Ora. Bisa kok tau terus hatiku gede. Ora ben punya ngono kowe. Taman. Jalan. Nafkah ini Mbak, enggak mah. Jalan. Gila Mas. Ngira. Cuy. Ya aku Bos tak kemang. Dekat tukaran kai. bensin mau beli bensin. Wis karek. Cuy, kabar cuy. Yang bareng dia cuy. Alhamdulillah wong ganteng, aku juga ganteng saya tapi. Aduh. Iya. Tukaran kai lah. Kai terus. Alhamdulillah amin. Coba bakal abah. Wes bisa. Rikas aku. Yo, rikas. Apa ini siapa? Apa ini? Wah, itu delok ini siapa? Salam siapa? Masar mau kita rakida. Ada telur pulau, orang telur nggak boleh. Maret ya. Terus. Yo, kalanda yuk guys. Guys bentuk guys, ayo guys. Kompak guys, 1.300 ini. 1.300 orang. Ayo. Soalan ini mainan yang jibu. Soalan. Coba. Gue kok gak ada video gitu yang mau coy dikit perform lah. Wes, oke cek lah, gak apa-apa. Untuk Mas Muksan Hedi yang lagi sakit, ya Allah mau lagi semua. Muksan Hedi ya. Kirim noneng aku. Siap. Muksan Hedi ya. Terima kasih Mas. Muksan Hedi. Kak, anak aku Kak. Mas, Kak Muksan Hedi ya? Mas, Kak Muksan Hedi ya? Halo, assalamualaikum, saya Mardika. Saya mau ngucapin buat Muksan Hedi, lekas sembuh, lekas sehat, semangat, semoga rezekinya lancar, berkah barokah, amin. Terima kasih. Semangat. Men, yo ini bayari aku jatuh, tak curiga loh. Kita kurang. Apa kita Kak?
Ya kita ya. Halo permainan. pamit. Aku ya Aku ya lho, kok piye aku gak? Piye ngono? Lho, pilih piye no? Piye? Dek piye kok ngono? Piye seratake video kae? Pilih kasih kae. Pilih kasih kene menang ta? Menang opo nek? Terus. Goblok kan. Terus terus kan. Buatan, ini langsung viral. Hei, halo. Mari biliat to ora ta? Wah, gokil. Ayo le. Syutingan to gone iku lho. Tes area. So kapan? Tanggal 29 ayo. Oke, siap, Le. Prainem kapan to, Prainem? Pre bar 18 pre le. Alah cocok ning lho, tanggal orang dulu siap ora gone? Siap le ning lho, tapi gak ono bel gede yo, ning krek yo. Iya, Nana. Dan ngobrol. Sama ya. Banyak le HP mu. Ning krek. HP mu. Aku balik HP ku lali aku ya wes. Lah bener tinggal kuwi kok. Halo. Nggih, Mbak, monggo nggih. Ora tra yo kenal yo, Mbak yo. Dadah. Iki lho Mbak mamanya. Lagi. Dadah. Kan dadang ngene yo. Monggo weh. Atas jalannya. Nggih. Monggo. Tangan mriki nggih. Monggo nggih. Monggo. Lah aku lagi teko Mbak. Dalam. Napa niku? Lho kok kacaman Bu? Terus nggih. Matanya kayak mata ulo. Matanya kayak mata ulo. Ya ulo. Cuma plok. Karum janing kene tak kira karum Mas. Iki pencet iki lho, kencet sama apa kuwi kok. Mas kencet. Ayah, monggo. Kayak mau bocah PK kok ora sido piye. Ora kena tak undang kok. Wis ora ndang lho. Ya ora kena diundang ngono ki lho, ndek pengaturane mbak awak dhewe beda. Ora sak aku lak sak jalure mbek awakmu to, Mas. Nek Mas kencet sak jalure mbek bojomu to. Bisa berkoordinasi dan dari sisi servis. Halo. Tak kirim share lagi ya, Mas. Cukup kosek no. Lu mosok ya langsung berono. Ya enggak sih lah, tapi kayak ya mbak. Oke, enggak apa-apa. Aku ora iso ngatur ya. Pengaturan iku aja gawe 18 plus. Aku mbek Mas Mbus gak tahu lah. PK malah ngisini mosok. Ya ora ngisini dia lah. Kopi sih Gus, ya wis kopi posisi ngopi. Pertandingan kali ini kembali berlangsung pemirsa di set yang ketiga. Suwe mirip ya kok. Ora mirip ya. Gus mareng guyu. Ayo guyu. Ora tau menang. Yo ora tau menang. Kemeluwet enem rame-rame. Biasa to bola kok iso. Piye, Mas? Eceh Gus, Aku jawab ku sepal kere ngarep. mau tak eceh kuwi lho merengut terus ngono kok. Nggih. Rawate Mbak nyapa. Terjun bebas itu biasa. Nah, aku terjun bebas itu biasa. Azra kali 3 Kak, ayo Kak, kali 3 Kak Azra 1 ae Kak, 1 pendampingan wis jos.
juga juga mempertahankan Hayun dan juga Fahri sebagai hitam. makasih Mas Adab. Apa nek PKS iki jalure dhewe-dhewe, jalure iya, maksudnya pengaturane iku lho beda. Mas, nek lebih Dan kita tidak dianggap sebuah iya beda. mundur. Kencet lah karo bojomu ra entuk apa-apa mbuh mosok ya. Nek kalah terus nek PK ya. Gak diubeng nih ngono gak. Apa sing diubenge ora ngombe apa-apa kok diubeng. Setter berusia 35 tahun. Sesuk lho Bu maine nanti Bu itu. Sengawan. Sing ndi? Ya awan kuwi le. 19 tahun. Bahkan ada yang masih Garong-garong. Oh, belum dikirimi alamat cerut capal terung. Ya apa lek ide warai to Bu kok. Apa bagian marahi rambut itu kono tripod? Nadane iki sak delok tak deloke ya. Mau aku rambut itu kok tripod kok. Hilarius Galang Brianto. Dan sulit ya Mas. Sulit tuh. Kira kira kesimbangan kok. Sampai tetap betul. Tak mene kae kok ya. Mending dia per mekene to menak iso parkir ya. Buka ya, tak kena. Apa tuh? Tak kena tak buka. Mangga Bu. Mangga. Soalnya mundur buahnya nggih. Banget cuek serengen mereng. Mene Bu ya. Yo Mas tenaga. Kakak audio terima kasih. Apa Mbak? Nonton diri kau? Ya Kang siap kok bos mejo begitu. Umpama aku paling dewean paling tak parkir gini. Umpama kayak sementara. Kurung. Tuban kota. Berarti lewat di mana? Lewat nanti. Lewat mampus kok, mampir mampus tapi. Oh, mampir mebus gerebek cuato sih ndas sih. Kejagung, sego goreng enak gitu ya. Alah. Posisi nanti posisi, pindah aja loh. Pindah Tuban arah Montong. Tuban di main Tuban di. Tuban kota. Aku kok main ora kok. Di Hayun ada 2 akhirnya ya untuk set kali ini. Nah, ya sik kilo lewat Montong bukan hampir ora. Mana mampir no. Mantora. Padha bose saya lho. Bosnya nang jegrang ngono kok bosnya kok lho. Lah, Padha bose saya. Halo, lah tak kuwi ora tenanan. Wis kejagungan ning ora. Kok jerat tenanan wae piye to? Sego jagungan di. Aduh kok sampean. Kok jagunge rung tuku to. Lah ya sik iki kampung iki lagi teko ngene iku lagi teko ngene ndi ning ngarane? Teko ngene laju lor. Main ndi to? Bangilan. Mainnya yang Bangilan. Iki lagi teko laju aku, lewat Montong apa aku. Ya lek kudu lihat montong lek. Nang di Ampiro. Nah, yuk. Nah, yuk sego jagungnya nang diredikan tak mampir kok.
main kok. Alah main nggo alat sakmono kok. Abis ya budal lah. Ya udah, kalinya kalau bukan serve. Oh info tara. Ya bisa. Yo. Sherlock. Sherlock. Oke. Yo. Ono lho. Tahu buang bos. Mampir terus. Nes kok goreng sego jagung ya ra eneng kok nih kene. Wis kok jagungnya ngeliat dhewe. Terus nek goreng nanti di rumahku. Ono. Iya. Kita nih kalau ketiga, Lucy kalinya kena bukan serve. Tak Kira gue LPG. Kira gue kompor bukan gores sego nang motor piye? Ayo. Blondok kan tuku sego jagunge, Bu. Blondok karena omah, blondok melok ilham, blondok. Ya, Lucy masih cukup banyak Bikin vlog nih. Oh alam Kak Rom iki mbok tenanan bora Mas Busis. Iya. Oh, tenanan to ora iki? Tenanan to ora kan? Enggak terlalu berharap gue. Alah. Tak tuku sego jagung nak goreng dhewe nang omah ngono lho, tak terno ya. Ngampiro kabote ngono lho. Ora nek mampir ya nak mampir le. Tak share lagi ya, Bu. Lah mosok sego jagung tok orane dudul lah ya sereten lah. Jarane banyu mah ngono kuwi lama ya. Gak tego kon iku ya apa sih? Kok kene iki nek lawu-lawu iki gak eneng, yakin tenan gak ning ngono montong kono. Nek segone wis sak pirang-pirang lagi. Oh maksudnya bakalan tuku lawak dhewe ngono enak wis gak sida. Yo gak kok iso. Tapi ra ono tenan Bu. Nek kene iki panganan kok lawu-lawu ngono wis angel golek. Kene karo wis to karo. Tenang apa iso bulet kok suwal. Paling dihampiri lho, wis sedih. Arep bulat. Apa itu kok genane kon ngenteni yo mo. Hilang Lagi iki saiki wis genah yo. Omangan gedung ta kuwi lho ndak rasane nang omahmu aku nang omah. Ning gedung kuwi lho nang gelem pangan saiki. Kok iso nek iki ra sejak le rumah kok iso. Oh, sungkan aku nang omahmu. Salah. Spesialis hanya Oh ini rasa adune ning gerdule nak. pecelne dong kates Bus ya, dong kates. Ya, pecel sego gede sepe. Pecel dong jati ndak gelem aku enandra. Ayo, nek iki. Lah sego jagung iki jelas ono. Kowe ning cara njaluk ngeteri nanti tak teri iki. Tenan iki aku. Aku njaluk sego pecel godhong jati enandra. Godhong jati kasap lagi kok iso. Korek muni ning tora kok mbu. Ora enek Bu. Go pecel dong jati yak mene. Pecel kuwi nek dalu ngono ki le. Nek kaya engkok ngono ki mulai kok tanggapan kuwi lagi ono go pecel. Rawat montong kok. Lah saiki aku peliwan montong bikin sego jagung tar nang lawahe terus bukan mangan sego jagung mbek banyu ngono. Ya engko lawe tuku dhewe nek ora kono lah kok. Ya ilah ilallah, lah kok eneng mau model ngene ya Allah Gusti. Nang sebelah no pitik ora ada tanggapan kok nang belah pitik. Iya sih, rasida tanggapan sih. Wes jenenge acara belah pitik kuwi. Cekat montong. Nang kakek kok. Lah iya to ora nek yo kan tak bungkus sego jagung le saiki. Ya ning lawahe to pamu tuh sego jagung to. Ora ono dicoba kantara. Coba aja. Ora ono sego jagung le cuk nang ngene tripa sego jagung yo ning Oh, sik to, kok sego jagung tok arane lawo iku bukan tarak koyo berbayi le. nang popo yakin tenan nek yamen iki. Yamen iki lagi kebuka. Nggone pecel lamongan. Ora bloke ngono iki.
ora ana apa-apa, ora ana lawe gak apa-apa, duduk-duduk ndak gak apa-apa. Ya, banyu kuwi ono banyu. Kejagung banyu wis enak kuwi. Terus ngontak ke Arum. Pangan lho becek ning tanggapan kuwi lho enak bisa. Iki lho jare kencet omong terus ora nang dilakoni nemen tangi terang nuwi Mas. Alah. Petis-petis dingin lah gelem. Mbus gak niat jare ke Arum yo nemen lho Kak. Mari kita bentelkan Mbus. Tak kok iya. Ya. Dalam wis ke jagung toh. Sak lawuhe toh, bener sak lawuhe. Ya sego jagung sak lawahe lah Pak. Aku lho lawahe apa-apa nek sego jagung kuwi kaya enak nek banyu yo gak polus. Sambel-sambel ndak. Penting kok dhewe. Kok mbok sambel rasa ngerepoti kok. Sing ngene sambel ndak sing penting wis nyambel ngono. Lha ruwet Mas kok di Pak dia main hari. Masuk sego jagung tok lho guys, ora ning lawohe yo piye. Ngene iki kok aku sedarani neh. Ratenanan ngono. Ayo aku kono sak glangsi saiki. Kuwi wedi bojone lah nyampa wedi kan malah lep ini didol wong sak donya kok sok. Pemikiran yang sangat total. Wis tembus nang budal tuku lho. Tuku tok kok. Tak jare nek tuku jagung tok jare ra gelem. Yo karo lawo. Paket lepo. Wong sing bakul sego jagung lho, Bu. Bakule sego jagung tok kuwi wis ora ono apa-apane. Wis lawe pinggire. Jare karo ngene, apa mbok sih hidupe kok kaya pindavan tas. Iso kok nggonku ki apa ora eneng baru ya ngene iki kok pelosok mang. Yo masa sego tok yo seretan tok Pak. Kok. Ya wong ngono bakule sego tok kuwi kok. Ning omah kira-kira kelan apa, masak apa? Lah mah aku nang omah dadak anak males. Mah wes aku mah ngrepoti praktis beli iki lho bener karo beli ya wis gampang. Indonesia ini mana biskuit jagung? Enggak ada Pak. Oh, nek dia. Dan WA soim. Tantani lah itu ya neno. Ini. Layuti. Layuti Gede. Asem-asem kuwi lho. Pertama tapi ya enak ya asem-asem gelem. Loh, yo asem-asem. Maksudnya gone tak asem-asem kuwi kok iso malah asem-asem piye? Wet asem sing ndi lah? Wet asem iki rata akeh. Telepon ngono, Mas Dek. Apane pasar, saurunge pasar tak bare pasar. Lurus terus, ya ora wit toh. Ya wis ngono wis teko nggon serlak ngono lho. Kena mlebu montong tak kabari. Cele tetakane ono sego jagung to ora ning kono iki lho lah kebetulan. Ya. Rene sego jagung yo anu to traktir mangan. Mangan pecel aja ngene yo. Ya, los. Las pecel ora. Sampai didol-didol gelem. Nah, ya kok kene oleh sangu kok karum. Sego disurung banyu wae, Mbus. Sego surung banyu apa kok sego. Enake kuwi sego jagung mbek banyu kuwi. Tambahi gula kuwi enak. Tambahi gula. Oke, iki kok berarti aku ngeplok ya karo ngeplok dia se Bafarun nih. Oseng-oseng tikus iki kok bisa sapa lah kok iso. Seru iki, ora seru-seruan iki pemangan tok. Istana tadi yang membangun kamera. Wis tekan jojokan lho. Enggak. Bisa ya jojokan kok. Ya. Ora kromo ya. Dia saiki kupingnya wis rada error sih. Apa nang ada terak kromo? Kok ora eneng Mas. Cepatan Wis 10 menit manis seru wae ngegip ora kuwi. Oh, tredan tok. Komen dulu, sing komen dulu. Jeno tok komen arep sak coploke lambene. Sego jagung welut, ono welut ta, Jut? Ora dia welut. Ora dia gede. Aku ora usah Wong wedok lho kok jan welut ki lho jo ora ngarah le. Angel lah bisa depan.
Oh alah apa lah mau sakne ngawur kok angel. Tapi ono akeh kok ayam ya neng apa ya neng. Yo aku ya neng kok. Ora ono ora. Ayo piye tiliru no. Gandengan iki biasanya kare. Yang mungkin yang budal toh. Tidak ya. Ayo orang kuwi iki lho wong kan iki uga. Wis iki anu. Iya, trai. Lah Sherlock apa ngode iki utane gredhu kok orang ala kok. Nah, aku begonku ki parek kok iso. Oh parah. Mendes jadi satu-satunya berhasil ini ketika Tong mirip lho. Tusuk yang gagal. Jadi lakukan oleh Putra Bagus Hidayat. Ya. Ya wis lape pateni wae kok ya, terus saleh. Yo. Nang lah. Yo, biasa wong sedelok-delok lho. Oke. Budal lah, Bu. Nak budal. Kok nak budal wae. Kono sendelok piro? 2400 ki ukur ngakon budal tok lho, ora ono. Lah yo ngono ki Topi to apa kono ya blas. kayak topi guys, saya kayak topi guys, min semua ngade ndake kayak topi guys. Mas bisa ke masih ya? Masih. Kayak topi guys, kayak topi jahit. Ora usah lho, Bu, aja dipateni. Walah. Karena aku lah, bisa mangan aku kok. Lho, le topi kuwi lho wis, cangkeme kok sok lho. Ayo ngene kok iso. Lah lho, alah. Ayo budal tuh. Tong mirip lho. Ya, tak budal aku. Alah ra ono koyo ono biadok apa kuwi ya men badok apa kono ngono. Oh, lah wong kok didolani kon mampir di badok wis ra sida. Terus. Lah yo tak mangane di badok wis kok petek guys. Oke ada pada ya. Yo Lho, topi ra leren ngono kok sok. lho, topi sing aki. Wes gentan aku guys, aku ra mbok sangoni piye manuke kok. Lah, Pengorbanan seorang bulan aku ngitung duit. Oh, ngitung duit wi kanggo apa lah? sanggup kuwi. Hiburan ya, Lur. Jarine Kak Arum hiburan ya, Lur, jangan baper. Enggak arep baper Kak Arum soalnya iki Mas iki juga tukang suling Mas Yoki. Jadine sama-sama seniman. Ora aku rambe aku tok amane kuwi biar enggak jadi fitness. Fitnah, mana loh, Mas? Mas Yoki ini juga musisi, seniman sama temennya Mas Mbu juga. Ayo, ayo Tapi viral kono. Urung kok. Di lokasi ya. Mas Oli. Mas Ali. Aja pateni, Mbak. Engko dikipaus karo-karo masuk. Alah, paus. karo. Paus apa sing dikip nek? Yo kene dikip paus kene kok iso. Iki lho kene. Tak budal luar iki. Pemain yang coba mempertajam serve kali ini menggantikan Gunawan ya. Ayo Sud. Ya, jadi Gunawan di Gue soim lu, gue soim gue arah Layuti. Oh, kini ki Mas, metune main. Lagi nih tak collab aku guys nge-vlog guys, apa nih piye guys. coba diganti. Alah, pateni lo, badak yaren-yaren kuwi apa kok iso. Oh, tapi ki saya kena sih. Bediku konten tok lho, yaren-yaren kuwi kok iso. Oh, Konten sampean dhewe wae luan. Lah, ngono ya. Iso lah. Nah. Bos keweden gak kowe iki sapa to? Kayak mung komen kok rusuh terus di profil ngono kok. Kenapa kok keweden? Ora tengah arah cawi wedi kok. Mangane ulo kok. Manganku singo apa tak pangan kabeh kok iso. Saya mangane ulo kok. Nanti embus mentahan aja apa diseragen aku yo mentok-mentok kok. Oh, jelek wedae. Mati ben mama. Wes yo tak pateni sik yo, tak moro warunge aku. Setengah. Oh, Pak. Oh. Batere. Oke guys, ini aku udah habis manggung. Ini sekarang aku mau OTW menusul
Pak Gerdu ya guys. Perjalanan menuju Montrol. Montrong. Mantap. Montong. Montang guys. Desa Montang itu syahdu sekali. Oh iya, podo aku juga tahu Rene. Oh kayak gini ki. Kene-kenean ki Montang apa nih ya Allah. Banyubang, dusun Banyubang. Kayak aku pernah Rene deh. Wes tak pateni sih. Enggak nih. Nggih, oke. Oke, Bele. Bersama Mas Yoga, yang Sioki ya, Yoga. Yosa. Oh, Mas Yosa. Oke, guys. Sopir Yosa neng panggung yo. Oh, mana? Jangan off, Rek. Jangan off terus biar, Rek. Kok gue lo nek wis sawar pame. Iki kita no. Kok ora le mati kok tiba ora nek penyemangat iki apa iki? Mawar. Support. Kak Puja. Kak Puji, Kak Sukma. Lagi guys, ki OTW rono lah pokoknya. Aku gak gelem namanya bojone Mas Embus sungkan nek ngrepoti. Soale Mas Embus sampe main, aku yo main kapan-kapan ae. Nek rono pirang metu kabeh aku. Mesti ngono malah rame. Ngompreng metu kabeh. Tapi nek free apa gak main bengi, aku mau ke rumahnya Mas Embus. Ya, Mampir ketemu Arsel, ketemu istrinya. Iki soalnya yo ngudak waktu. Sedap. Mas Embus yo main, Kene ya. aku juga main ya Mas Yoga. Iya, main. Mas Yogi, Yoga. Oh Mas Yosa. Kalau sopir Yosa. Jenenge angel Rek. Kalau di panggung Yogi. Syok. Wah, Halal. kenapa ini? Ada pakalnya kelihatan. Kak main besok ya, buatan RA main, buatan ikut aku. Libur. Mbak Desterku udah datang, alhamdulillah. Kalau malam Yosi ini baru. Karum, iki aku nggak Dester anyar kak yo. Aduh, kak nggawa tak kayak bojone Mas Yogi yo, Karum. Kalong no Dester siji jadoman. Wes sok-sok enak ketemu. Masih ada waktu. Masih ada waktu. Beri kesehatan pasti masih ada. Apa ya? Aku ora baca ya mah aku. Apa ya? Aku gak dijak ya mah aku burek aku mutung. Mainnya padi berapa DM Mas? Semakin menyala. Kau diriku. Sepil cowoknya aku kasihin dong. Ini yang nyetir kan? Aku simpan dia kan simpanan. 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 Simpan dia kan simpanan.